Halo guys, crazy people in the boat. Ya apa kabarmu guys? Pancet nganggur ae. Video ini kayak tutorial pengangguran mengisi waktu guys yo. Ya apa carane mengisi waktu untuk pengangguran profesional dan punya talent di bidang nganggur. Pertama kali guys yo, nganggur kudu tangi turu kudu ngopi. Lek gak ngopi ku duduk pengangguran tapi wong gak duwe-duwe gak iso tuku gula kopi, guys. Masih nganggur, asupan kopi kudu terpenuhi, guys yo. Tangi turu, tangi jam 11 awan ngopi sih. Ojo lali, mari ngombe kopi kudu. Ngono guys yo. Kudu ngomong. Bar ngombe kopi kudu senden tembok, guys. Ambil lunggung ini, lesom, crazy, amazing. Ngene sih ya, guys. Jadi tangi turu, nggak kopi sih, santai sih. Nganggur itu enak guys yo, uang podong gole duwe awake santui santui. Apa meneh saiki usum iku guys, virus corona. Tadi 90% pengangguran iku nggak iso kena virus corona guys, soalnya di omae karena inang di sing kerja ketularan mesti lewis ngopi yo coba lali ki guys. Tapi di YouTube gak oleh ngerokok guys yo, dilokno karo sing di YouTube. Mari ngopi guys, ngising ku schedule ku yo, schedule harianku tangi turu ngopi ngising guys. Jadi ku jadwal gak iso dirubah-rubah. Sese ngisingku iki biasa jam 11 lebih 10 guys. Ngising sik guys yo, melo guys. Sensor ae oleh ngising yo. Engko dilono YouTube engko. Ngising aja suwe-suwe guys, penting metu. Ketok apa kayak lo? Kayak ketok si guys, kamera aku tak dukno guys. Ketok lah guys. Ngising aja suwe-suwe guys ya, penting metu. Biasanya mari ngising aku guys, ngejak bujuku gaya anak enak guys, uripku guys. Hidup itu lembek, kalian saja yang terlalu keras guys. Dek ayo dek, dilu dek. Biasa produksi anak, banyak anak banyak rezeki sih guys yo. Tenonok ini tak nyita anak sih. Aduh. Atau
Mari kayak anak kes ngopi meneh sih ngasuh ngombe dulu. Kita bangsa Indonesia ikut-ikutan menyebarkan takut terjadi orang ngopi ngising gaya anak ngopi meneh wis mangan kes lah mangan gak perlu enak-enak kes yo sing penting ono daging ayam karo tempe mangan opo ono ae masih nganggur. Asupan gizi harus diperhatikan guys yo. Ben awak sehat, kuat, kate turu, ayem. Mangan sih guys. Muangak. Ini ayam crispy guys, ayam crispy iki tukuno tanggoku warung lalapan. 8.000 regane. Sambelnya pedes guys. Apa omangan iku penting guys. Ale hari-hariku sebagai pengangguran iku ekate turu awan kudu mangan dhisik guys. Lek perutku kosong gak iso turu aku. Terus turu guys, kesehatan harus terjaga. Kita wajib untuk tidur siang. Jadi saya harus tidur. Wes guys yo, sakarmu mbok delok pas turuku, gak popo, ambok delok yo gak popo. Penting aku oleh iklan. Keep crazy guys and always ngopi. Jangan, ini pesan terakhir buat pekerja keras yang di luaran sana, jangan keras-keras bekerjanya, kasihan anak istri di rumah sendirian. Love you.